Ugi Mak Yeyen kalian Cak Genjek sinarengan yoga laras campur sari epot monggo. Sugeng jalu katur batang para ibu bergoyang tetapi juga laras. Gandrung-gandrung naksir sapa dik ireng bangir ya irengmu lambe tipis duweke sapa dik lambe tipis ya lambeku janggut nyatis duweke sapa dik janggut nyatis ya janggetku gulu dawa duweke sapa dik gulu dawa ya guluku iki piye dik weke sapa dik iki piye dik weke sapa dik asline ana sing duwe iki piye dik weke sapa dik sapa ana sing duwe iki piye dik weke sapa dik asline ana sing duwe yoga laras bro. Alhamdulillah. Ning mbek sing kebangetan iki ketuane utawa MC-ne. Kebangete piye Mas? Lho kok ora kebangetan. Campur sarene apik, gamelane ya apik. Terus penyanyine ya ayu-ayu. Lho mitu pisanan mbok tokno batang tuwa ni. Allah tanpa rupa ngene iki wis dinteni wong sak keraman iki lho. Sithik ning kloro ati Lho omongan. kasunyatane acah. Sing ayu-ayu lho, tetelan balung. Tenang sampean tak belani. Ora belani. Tak belani. Mbok belani gondi. Aku ki arep meru campur sarine Nah, Mas Didik iki yo. padha ya wis persiapan. Persiapan opo? Arep ala tanpa rupa tak belani. Iya percaya. Nganti tumete sing ludira Kang Pungkasan. Duwe kowe. Wis entek. Iki mau ala tanpa rupa. Heeh. Iki jenenge iki wong wedok sing migunani ya iki. Sing kandha sapa wong wedok ngene nek migunani? Lho nyambut gawe iso cetha. Mangkat ngene iki bayarane ya wis cetha. Alah. Ora kaya iki sapa mau jenenge Mbak? Genjek. Su Genjek, Su ki kirik, Genjek ki lanang. Heeh, dadi aku kirik lanang bathuk suwek ngono. Iya kok. Ayo kowe teko-teko njoget karo aku, peh karo aku kok legelo atim. Padha ae Mas aku arep melu campur sarine Mas Didik ya galares ki. Ya persiapan ngerti nek penyanyine ayu-ayu. Saya meneh maine ning desa Watu Aji. Watu Aji. Sing mersani dajal ya ayu-ayu putih. luar Aku ndek biasa. wingi ya persiapan. Persiapan opo? Aku ndek ingin nggone dokter. Wih, mlepuk lah. Ape operasi plastik. Wis. Lho Lho, ben lho. wajahe ben nganu ah. Lah aku ndelalah tekan me dokter tak rewangi adol wedhus loro. Walah. Aku kandha doktere Pak Nun sewu kula kepengin operasi plastik ajeng main teng Watu Aji ben ketok enom. Heeh. Aku kon balik dokter ya. Kok ngono? Aja saiki Mbak rego plastik mundak kok Mbak. Kowe macake kaya apa? Operasi plastik kaya apa? Penyanyi ayu ngene iki apa? Aku wis ora naksir blas sebab aku wis duwe pandangan wong kene. Sapa? Rondo ayu. Sapa iki? iku? Kadi Sumirah. Tak samplok. Ngedulurna mau nek kene. Wah. Aduh, Yayang Genjek lho. Yayang ya. Kowe Gusti. diceluk Yayang. Dikaplok karo sing Jebule ora Yayang enggak apa? Eyang. Kene nek aku ambi Kadi Sumirah padha tuane sok lathuk.
Sing mbok goleki sing ora-ora. Wong iki kudu nrimo. Trima Aku apa? dhisik ya tau nom ya tau apik, tau dadi wong ayu. Loh. Lah saiki aku ora masalah. Ora ayu ora masalah. Lah, Cek, Wong ngono. niku ora perkara rupane kok nggih. Wis jelas rupa. Innallah la yanduru suwarikum wa amalikum walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum. Ana kulep dikom barang. Ndek ben kula nek kulepku dikom. Sak tenane pangeranmu ki ra nyawang bondo rupa sing dipersani ku ati lan amale Alah goblok. tekan Dadi ati aku ora barang. masalah rupa lek, pomo aku saiki wis tuwa ora payu dadi dagelan ra tau dijak dalang Mas Didik. Ora masalah aku Ada. desa amben ae. Wih, duwe toko, Gak buka laundry, Ora. restoran. Gak. Wis sampenem apa? mbegenggek sithik-sithik. Begegek kok sombong. Buak lor kene lho pas ketoke. Tahu manggone kene kok. Iya pirang-pirang dino kono besok Desane, desane ndi? Legi. Legi. Pasar legi kuwi. Medun. Selawewu gumedi-gumedi saiki. Lah ngene Aku iki padha selawe ae aku disusuk Mas. iki kok. Aku yang ngrumasani wis tuwa lho kok anci kebangetan nek wis umur tuwa wonge ra pati apik. Lho anggere ana wong liwat tak tawani. Monggo Mas niki lho mung kula dunke regane. Ngono ku ya do moh-moh Mbak, nggih surung-surungan saged tok Mas aku. Lah aku ya kono jam 9 niki enten promo kok Mas aku tak ngono. Lho nyun sewu mbok tawakno ditawakno kaya apa? Ora bakal payu. Sebab Ora. apa? Nek wadoh ketok apik nek mbok cedhaki. Ibarate disurung kluntung, dibabut katut, digeret jebret, dicipok angop, dikeloni ngentut. Lah, Sajane nek nyenyek padha ae Mas. Aku ora payu ora masalah saiki zamane ora ana zaman modern. apa? Zamane online ah Mas. Ngolah, kowe sik tak protes. Kowe nek dodol sepatu mbok foto online. Ayo. Dodol rok mbok foto online. Ayo. Lah nek kowe begenggek sing mbok foto apa? Ya tak foto tak tampilno, tak online. Ngono ku delalah njek. Alah. Piye? Ora ana wong ngebel blas kok njek. Lah ya ora ana rumangsane ku susah yuyu. Bathoken ngono kok ngenyek susah Sadurunge dilanjutke. Heeh. Suwan dalu menika wonten ngarsa dalem Bapak Subegan kalian Ibu Nahid Bapak Subekan dalam rangka dalam rangka walimatul khitan. oh sunatan. Sunatan sing disunatke sik tak ceke awas ra. Sapa Sing ta? disunatke sapa iki? Dek sunat sapa disunat? Fahri Nah, Alfarezi. iki cetha. Oh cecetha. Biasane cethane nek nyawang duit tok. Hati-hati lho kowe. Iki dalam rangka sunatan. Kowe kudu roh karepe Nah, sunat ngono iso lho, Mas. mituturi tumrap bocah sing sunat. Ora mudeng dekne sunat wong dekne ora tau sunat. Ya sunat ya ngerti. Piye pituturmu Mas Genje? Lho, sunat iki pitutur. Dekne ora mudeng ya yen ora tau sunat. Dekne men ora disunati kok. Trimo didoni terus nangis. Tak kuaplok nisan kowe. Alah. Ane sunat nek ana karepe ndare ya butuhe diketok ngono ae. Iki beda. 7 tahun nek tebu ireng pondok pesantren. Ngopo, Dik? Ngaji. Dodol es. Waris ngono. Arek kowe saiki muridé Kiai Kondang. Lho, muridé kondang urung ero. Pati kondang iki lho muridé pondok pesantren. Muridé Kiai Azhari. Sing terusno ngelmune ya kowe ya. Aduh, aku dibagi 3 kon perkosa kok. Mangsaku kok. Sajakane kowe iki tontonan kudu iso dadi tontonan. Betul. Sing kowe ngendikake matur nek sunat ana karepe. Ana karepe Sing karepe setiap huruf SUNAT iku pitutur tumrap bocah sing disunati ben dadi bocah sing migunani nusa kelawan bangsa iso mikulan mendem jero tumrap wong tuane loro. Wah, ketok indahke tenan. Lho aku kok. Sunat saka huruf SUNAT. S saka tembung salat. Menungso urip ning alam donya sing wis disunati wis dewasa, contone Dik Fahri iki kudu gelem nglakoni salat as-shalatu imaduddin, ora mudeng pakan mbak kirik kok. Salat Madudin kok ora ora. Alah. Salat iku cagake agama. Kok ya iso lho, Cak. Lho ya penggane wong iku ya salat iku penggawe aku kok. Tahu salat piye? Lho ya mesti ya Mas. Wong iki wong Islam kok ora tau salat. Sombong. Kowe aja sombong ning kene. Nek tak takoki babagan salat, piyai kene iki akeh sing kaji. Yayang kowe kaji sumirah ngono kok iso. Lah karepe nek salat nek ora tau ngerti iki ya ngerti ya. Nek tak takoki kowe nek salat madhepmu madhep ndi? Madhep ngulon. Bener nek sentet iku. Ngono kok duwe agama Islam salat. Lah kowe sing koplak. Genjek berani mengatakan bahwasanya salat madhep kulon gak entuk. Kudune. Madhep kiblat. Contone donga surat Maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli fardhal maghribi salah rakaat mustaqbilal kiblati. Oh kiblat. Kita tau tumon. Sholli fardhal maghribi salah rakaat mustaqbilal nguloni.
Nguloni ku ya karepku yo keblat iku mang gonjek. Muridé Azhari ya. Iku mau es. Unggah-ungguh lan tata krama. Bocah sing wis disunati kudu duwe kesopanan. Ma'alaisal adab wa wal adab sebab manusa sing ora duwe sopan paribasane kaya kewan. Nek manusa karo kewan? Yo, Aji manusane. lho iya. Ya ora nek kanggoku ya aji kewane. Oh tak bacoke malah. Aji kewane. Ya aja manusane. Ora iso. Dasare kondi. Kowe ngerti tawon? Ngerti? Ilere jenenge apa? Ilire jenenge wadu. Madu didol sekilo piro? Iso tekan 200-250. Nah saiki nek iler empayu, Sesuk marane omahku tak idoni wae. saiki anak tawon iki jenenge apa? Tolo. Nek dibotok, Winu. saiki anakem kene mbok botok, ayo. Sesuk mara tak bodhokno ponaam. Omong am yo ora iso. Iku lagi perkara tawon, kowe ngerti sarang burung lawet. Lawet, ngerti ya? Manuk lawet ki sarang burunge ki sing jaga. Jeger-jeger nggawa bedil. Iki manuk walet. Saiki manuk ono sing jaga. Ayo. Nyolong menjagakno. Omong am nek iki ora ono jaga. Mlepok iku lho. Wis aman ae kok. Aman wae. Iki mau SUN. Mergo unggah-ungguh N. Najis yang melekat mudah untuk dibersihkan. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan adalah sebagian iman. Oh. Dadi najis yo macet termasuk. Najis iku gak Genjek. Lah apa cek iki lho? Saiki tak takoni tenan kok terus. Lho barang di Astagfirullah. Oh, genjek aja ngono genjek. Jek. durung. Aja ngaploki aku. Lah nek ngaplok ki nang apa? Kowe karo aku ki lanang karo wedok ora mukrim. Aku kanggone Yayan elek lah rupaku. Lanang karo wedok nek ora mukrime mah Mas disenggol. Najis gol ado. Nggih non sewu elek lah aku rupaku ning senggol wong lanang ora mukrimku mah. Nek didemeni ya monggo lah. Senggol mah nek demeni nek gelem ya bener nek bosokan ngonoan iki. Lho, demeni aku ki mergo yo ngistokke dawuhe mbokku kok. Lho kok iso? Mbokku ki are wong wedok ki rasah didol larang yen. Wong wedok ki ibarate dagangan lombok. Bener. Sedina rong dina ora payu bosok, Nduk. Ya tak dol murah, siapa yang mau ini ada promo, Mas. Ada yang Anak wong lanang ya mlepok lah. Kok ngono? Wong lanang dagangan linggis kok. Kok iso? Telung sasi ra payu mah kileng. Kileng-kileng ngopo bar kodanan tak yengen. Kowe tok mangkak elik malah. Omong am. Iku mau sing N. Saiki A. Amal. Bocah sing wis disunati berarti wis akhir balik aja lali tumrap amale. Ikmale dunaka ka annaka taisu abada wa mali akhiratika ka annaka tamutu qada. Sing artine nyambut gawe seolah-olah kowe urip selawase ning ngamalan ngibadah seakan-akan kowe sesuk bakal mati ngono. Anu sing kagungan dalem ibu-ibu sedaya pun mireng napa kandhane genjik wong urip niku wajib ngamal sedekah. Bener. Pramila kanthi menika nek panjenengan iki nembe supik kula elingke. Monggo sedekah ora ketang bareng ngono sing di omah lanang. Jawel sing wedok. Yen kowe mbuh 200 lah Bu arek ngono. Ngemes metune Lho astagfirullah. nek kanggone Bapak sinten Mas iki? Bapak sinten? Bapak Subhan. Bapak Subhan. Bapak Supekan dhuwit 200 ki mbok Yeyen ya kecil lah. Lho niku saya Pak Supekan. Sinasom niku nembe penjara nembe batin ajeng mbok Yeyen. Niku mun swarga ganjarane. Lagi batin lho ya. Mergo Gusti Allah niku pirsa segalanya. Apa? Rabbukum alamu bima fi nufusikum. Apa dikumnah? Satengane pangeranmu ngerti apa sing mbok batin. Jenengan nembe ajeng mbok iku 200 pun swarga. Nggih saestu. Lagi arepe wae. Nggih, nggih niku nek Gusti Allah wis pirsa ping ngimbohi kok ora metu dhuwit ten neraka jahanam. Setan ngemes kok nganggo dalil. Lho, nek kanggone Pak Supekan ya kecil lah dhuwit 200 Ya percaya. Swarga ku angel kok. Kok iso? Oh, swarga ku nguwat siratal mustaqim karo rambute gedene dipara pitu. Ana sing direwangi gorok sapi, besok numpak sapine. Gorok wedhus besok numpak wedhuse. Mula bengi iki kok nganti Supekan kok gorok bayar aku. Menawa Supekan ya kepengin numpak yaku. Matane. Wong bojone ayune kok numpaki kowe. Alah nek aku percaya nek bojone Pak Supekan. Ayu ah. Nek udul mendhuwur anjene sangar kono. Neng nek udul mengisor ijazah sangar aku. Ya sangar kowe. Ayo, nek ora percaya ya bojone Pak Supekan di kamar mandi karo aku sangar-sangaran kok sangar aku. Kalah Mbak ngalah. Iki sangar pancen gudeg entok. Tapi rumah sapu. Ditutuk nek sing A. Amal. Dintekno. Saiki T. T. Wong sunat apa sebabe gurine T? Sebab artine tetep bakale sing ngrasakno enak lan kepenak iki wong wedok. Lah kok ngono piye? Lah wong sunat sing ngrasakno kepenak ya wong wedok. Ora ono. Nah yo iya wong wedok yo. Wong wedok iku piye? Kepenakan blok kok. Wong lanang sing rekoso.
Rada iso. Lho iya, tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga. Nek wong wedok isine mok maido ae. Nah itu padha ae kowe iku nek ra ana wong wedok ya klenger kok. Langsung kandha sapa? Gengsi aku tanpa wong wedok tanpa bojo iso urip. Ora iso. Lah ya iso. Wong lanang tanpa wedok ra iso urip. Oh tetep urip. Wedok iku saka tembung wanita kok. Maksude Wah iku wadon nitipno tas senjata. Wedok wonge ning titipan senjata iki. monggo lho nek badhe titip senjata monggo lho. Omonganmu. Ndek iki sura wong titip bro didik titip loro ndek iki. Omongam. Wong wedok kuwi enak lan kepenak wong lanang lho sing rekoso. Kok iso rekoso Lho nek. jelas nek kowe sing kepenake dasare kondi. Wong wedok ki rekoso kok Mas. Oh nek meteng bobot kae sangang sasi 10 tahun. 10 dino. Sangang sasi 10 dino iku rekoso nek nglairke ponang Jepang totoane pati nggih Bu nggih. Iku rekoso wong wedok. Alah ora ngandel sing perang sabil iki wong lanang, ora wong wedok. Contone sunat iki ya, ketok pisan celeng ora wani sunat neh mergo wedi wong mati. Ning nek wong wedok nyun sewu contone bojoku dhewe, totoane nyawa nglairno lapret bar selapan ya pake. Bathokmu kono sajakane ngejak tukaran terus kowe. Ora ngejak tukaran wong. Nek ana penyanyi kowe aku ora iso. Masa aku ora iso nyanyi apa? Ala kodak piye kowe? Sing model saiki napa? Lagu apa? Sayangku sing ayu dhewe. Purun apa bakal tak usahake. Iso ngono rek. Modal bensin seliter, montorku tak setan. Menggok Iku tekan ndi lagu iku? Ora kodak nyanyi kok tekan kok sekonyong-konyong kok kok. Sayangku sing bagus dhewe. Bener. Purun apa bakal tak usahake. Ibarate isi bumi anggo kowe modal bensin Iku ora tata iku apa? Wong penyanyi aku pengen undang penyanyi. wis go karo aku ae. Mah wis disuruh kluntung dibabut katot dicipok angep dikeloni ngentut. Buak nek guyu buanter. Loro ati kowe dandan perkara krungu dicipok ngentut iku mau. Ha ya dicipok adek angep loro ati Mas. Teko main tangan bojo apa tak cikop wah, gak ora sido. Tapi asline Mbak Yeyen iki luar biasa. Oh percaya. Sebab dagelan bintang tamu ngene iki rungokno kowe. ora liya-liya modale mung siji. Apa? Dagelan ngono kudu tengen. Kok iso tengen? Kerungunan. Heeh. Tak takonane. Mbak Yeyen Dalem dari rumah jam berapa? nggih jam 6:30. Oh iya tengen. Sampai sini jam berapa tadi? Jam 7:30. Naik apa? Naik mobil. Cetok. Cetok. Hebat to tengen. Iki hebat di modal sing luar biasa. Aku udah padha Lah nek ae. kowe Ya tetep tengen. jenengmu sapa? Muhammad Abdul Genjik ya tekuluna. Omahmu ngendi? Pati. Oh jenenge sapa? Lho budak. Wah budek yo. Budek. Ora iso. Yen Dalem mangkat jam piro? 7:30 Mas. Tekan kene jam piro? 7:30. Numpak apa ya? Mobil Mas. Cetok. Nggih. Lah dalem. Omahmu ngendi? Pati. Anakmu piro? Loro. Padha ae Kok kowe tengen. kupingem padha sing sisehan niku. Ya coba. Kupingem ora bener. Sisehan. Tes, dites. Kebu. Apa mau kono apa kebu? Sapi. Sapi. Kebu karo sapi kupingem. Lah perkara anu congormu iki mau. Padha ae kowe ya padha sisian. Ora iso. Kebu, Kebu, sapi. kebu. Oh. Iki error sing ngene iki malah sing error kok. Ah, nggih. Nek aku iso dites tengenku iso dites. Ora iso. Takoni. Alah tak takoni nyun. Asmanipun sinten? Didik Dalimpun pundi? Tanjung Putranipun pinten? 3. Anyane. Bojoku 1. Apa iki ya? Grongong RT 3 WP 4. Jam 8:30 mangkat. Apa ya? Ya 12. Goblok ya. Widone wong ayo dijawab. Lah wong tengen no. Ora tengen. Kepengin tak golekno penyanyi sing undul-undul. Oke. Aku wegah karo Yayen. Tukaran. Yo, tak golekne ben Yeyen duwe saingan. Ngono ya. Ibarate kowe nyawang kok nyawang ngene iki terus mesti bosok. Munek-muneken. Munek-munek. munek-munek. Tak goleke sing seger ya. Oke. Ica Yoga Laras campur sari. Iye. Ho. Sa. Sa.
takoni anjing, takoni anjing. Aku kudu dapet ta. Aku angger awar cawe do ayu penyakitku to Sumat. Yang kita apa? Padha ae nek kowe ku ora ayu lah ya awar aku lah ya ngono. Alah ora, kena iki to. Nambi kowe to tak adepno. Gak ndander anak sinyale karo kene. Ngapunten nek karo aku sik nek karo aku. Ora ana. Apik kene sinyale. Napa kon mboten nyetrum? Biasane ora ngono lho kok melu banget. Apa gimana? Lha piye to Kok sinyal kok ora metu blas iki mah Banget kan kok. Kena tenan. Oh piye kok sampe pek kok. Loro mok pung. Nyanyi Kok kaya gong mek pung piye to? Enten nyuara mau. Jane kemayu. Anyene ketok ayu lagi umur iki paling umur 21. Heeh. Ditumyang nih Mbak Ica dek pelakon elah. Caca mergo umur lagi jajal sok ben umur 20. Nggih. Capek nanti Sik. Apa Jek, Dalam. iki umpama icaki kok ibaratke wowoan ngono woh apa? Waduh, ibaratnya nek wowoan iki buah anggur. Wah, anggur. Ketok mendel-mendel cilik, wah rasa panen merah-merah kok hitaman, nek dicokot, wah legine. Suarane mek Waduh, banyune kotor. rasane ya seger. Ceng mangan paling ora Bapak Camat. Pak Bupati. Pak Bupati. Saiki genten, Jek. Ayune mengkene iki ibarate cara wowoan woh apa? Ibarat buah ya yen pace. Lah kok woh pace? Pace iki tuwa sithik blonyok ambune buadeg. Lho nang ngampul lho. Sing mangan yo ora Camat. Apa? Wong ngedos. Wong arek. Padha ae pacelah ya padha ae ya ana gunane. Ana gunane. Ora ana. Lah nggo tombo darah tinggi, nek sura nggo ngumbah gaman Ngumbah keris. masalah. Lah. Iki kerise sing nyoga kabeh ndek iki kon ngumbahno aku kabeh nganti pas seleramu mau. Oh kene dikumbahno leginan apa. Sajaane. Aku seneng karo iki. Kan berarti diaturi tembang Diaturi caping gunung. Dijenglengke. Masuk. Kowe engko jengleng iki karo iki bedakno ya, Jek. Oh, iya. Penak iki apa penak kono? Sadele koyo sadel Vespa. Iki cara motor PCX. PCX Lah nek iki motor apa, Jek? bebek 75. Tanjakan nek iki PCX. Yes. Jika tanjakan nek ora munggah kayak motor 75 ya. Nek umpama mobil iki Innova Ribon. Paribon Nek kaya apa, Jek? gledekane wong bangunan. Gledekan bangunan jadi surung langkong. Ya, caping gunung dijengleng. Siap. Oh, ayo Cahyu. Ya guyon maton, ya ana gendinge. Eman-eman campur sarine nek awake dhewe omong terus. Dijengleng tak delang. Sudah sing banter. Sik. Saiki kene, Semangat. kene Dok. Genjit tengah. Aku tengah. Satu menit, Dok. Saiki jengleng, icat jengleng sekuat tenaga. Oh, oke ya. Nek delok priyayine bocah ra isih ganggas. Ganggas. Isih normal. Normal. Tenagane full. Kowe sebagai wong lanang kudu ngimbangi. Siap, Pak. Oh, wong tuwek lah wong lanang kok. Delang, yo. Belum Mas, aku tak jamu sik. Sik. Ayo. Yuk, Mas. Hoi. Wah, mak jelep kowe. Ya, Dik. Model iki mau kok ngarep. Nek kok mburi madhep mono, Dok, madhep mono. Nah, nek. Masuk, Pak Eko. Ngocek Mas. Ayo rodok cendek sithik. Pasno ya, Dik. Nah, bokongnya mundur sithik. Masuk. Ayo. Sabar ya, Le. Kuat sing kuat ya. Ayo, dah. Jelas penak. Wong PCX. PCX kok tak cerak tenan pokoke. Genten sing kene. Anu aku tak ning kamar mandi dulu aku. Ngopo? Aku apa pisah aku. Ora iki giliramu dicoba. Nyekilek aku. Oke, aku njaluk ganti awak iki. Aku njaluk ganti penonton. Kudune iki. Ana gantine sing lah apik. Kongko iki sik. Ana penonton sing lah Iki apik. dites sik. Dah, dulu dah. Jiro mubol. Ji, ro, lu.
Ngedak kirek. Ngedak kirek. Suarane kok beda ya? Ayo kene, ndang, kene. Balik. Ndang. Dudut. Ciro lu. Lho kok ambak-ambak jenggleng kok ora kepenak iki lho. Jenggleng kok ora kemuni. Mas ini ada promo Mas ini. Ada ngomong ah, ono sing tak jegreng ora kepinu. Ayo Mbak Sumirah ayo tak jegreng, Mbak. Ndek siap ngene dari Surungan Mas. Ajane kok ora ana kawakku rek ora sinyale. Wis aja mutung. Engko tak golekno ijol. Ora ngatasi njek. Ora ngatasi Mbarno. Ayo goreng klegi wae yo. Goreng klegi. Didol kono ae kok. Monggo ta ayo. Engko 7,5 disusui oleh Pak Ayu. Ya capek gunung, Nduk. Sepinten Mas? Piro to? Gede ya lah, kecil ya lah. Oh, lah jenengan kok ngaten to? Lah kula Padon sajake lara ati Lah nggih. pripun? Lah jenengan ki apa? Wong wedok ki anut metu gede ya dilakoni, cilik ya dilakoni. Aku ngarani sing gede kok. Wong nek serai ngene iku kalah ayu, kalah rupa, kalah swara. Ayo mana Pak? Ayo. Lah wong potongane ngono disurung klunthung dibabut katut digeret jebret. Kirek ra. Lah lek aku ki piye to jane? Hah? Lek aku piye? Wah nek kamu itu wah luar biasa. Ya to, ngene iki ya perawatan to Mas. Mosok lah. Ya iya kok iso. Lah piye ngeten iki? Ngapunten nggih Bu, napa jenengan niku denger perawatan? Bu iku aku tau dirabeni Pak Lah Ahmad. Bu niku buki kok. Buki patahmu ngono sajakane nek bak bu. Lah pripun to jane? Mama. Mami ha piye ben kaya anu. Nek ning omah ditakoki mama nendi? Mama lunga ngarit. Mama, monggo dayu. Saben bengi. Yo siap jenglenge yo. Gandang kedap-kedap kaya kelilipan sawah. Alah ya ora apa-apa wong jeneng ngene iki ya kemayu to. Saben bengi tarat. Mami, Mama, ngene iki jenenge wong wedok kemayu ya ngene iki seno. Ora kemayu. Kemayu ki ora apa. Ora kemayu ku jenenge sinden apa sakaratul maut ya. Astagfirullahaladzim. Aja to. Wis name ngene kok sakaratul maut. Wis aja mbok ladeni. Wong iri dengki srei ngono Kono aku ya. Iki balane tukang son ki lho. Syutinge nek kaya padasan model. Tukang syuting ning Padane padane. nek nggo undur wah seger. Waduh. Sik, Ning nek disawang komburi kok sabun gip bodi sangare ngono kok padasan. Lah iya modele iki nek aku percaya nek ndek anak rasane kok dolanan. Pakane kene nggo seret-seretan ya. Ayo. Nyawang. Wong kene ayu, Alus. walus, obah sak obah ya ana iramane. Ono. Lah iki mau dijenggleng kaya malah orang arep stroke. Biasa pancen mantan begenggen. Badan sehat tok Mas. Sehat Ayu apa? Mas sing iso kono dhewe bawa. Coba wis. Kowe dalang kok Wis kaki coba. Kocak piye Wah, kemayune mlakune kaya becak ora ono bane ngene. Sikil gudik entok arek dicicing. Lah ya nduk. Yen memaja. Kemayune sak ngene. Padha ae iso njenggleng ngono angger. Janur kuning tak gendung jreng. Lah iya turuti le. Jleng ya tak gendung jleng. Turuti. Kamu nganggo janur kuning Tak Gendung jleng. Jos. Wong kuwi sing digugu. Mas, omongane. Mas, kowe iki ning kene ditangkep nggawa gamelan to? Nggawa. Nggawa musik to? Nggawa. Napa kok mbok tabuhi karo congor mir Mas? Lah iki mau Kudune sapa? iki sing mbok adepno iku apa? Apa? Dituthuk dhewe-dhewe. Oh, dituthuk dhewe-dhewe. Dadi ben kepenak.
Dituthuk dhewe-dhewe. Anggono janur kuning dituthuk dhewe-dhewe. Rungokno ya. Anut. Yen memajan Ini rak dituruti iso setruk nyenggon. kamu nganggo Struk dini. jana Siap tuthuk dhewe-dhewe. kuning. Yo, pasang legi, kelat. Bang sini. Kelat. Piye. Kayak gropya anak gendruwo. Kowe iki wis Sami unaboy. wis dituruti lho iki lho. Anakku digondol gendruwo padha ae. Kebo sapi iki sing digu kelohane nek manusa omongane ke mau njaluk dituthuk dhewe-dhewe. Dia kurang trima. Ora ngerti kowe sapa yeyen. Urung roh ya yen. Urung ngerti kowe. Aku dagelan kowe rong roh bojoku. Urung ra bojone le. Sopo? Tukang becak. Becak ya lah. Ning nyatane anake sukses. Ora sukses apane nyun sewu. Nyatane najan nur sewu kula ora pamer jane mau pamer. Najan bojoku becak ning anakku loro saiki sing nomor 1 ning Kodim, merloro ning Polres. Kodim rak gigu. Anakmu siji ning ngene. Kodim Nomor loro. ning Polres. Alhamdulillah dadi polisi. Gak. Apa? Ya becak kaya pakane. Setan. Kere ya mula kere. Kere sombong. Nek anakku dadi polisi dadi pegawaiku kudune duwe 3D. Apa kabeh? Apa kuwi? Duit dukun dekengan. Ana dukune barang. Ora ndek aku nyalon RT ora tau dadi kok. Ayo. Sing mbok sote kok iki terus iki lah. Sajake sing menggoda ya kuwi kok. Wah, ning aku kok ketoke sumpah. Sajake Ya, kan delok ki, Mah. sir tenan karo kowe. Engko ditataki engko. Aja iki kok. Wis sotingan nek bledos iki ya sotingan. Wani mojo ngincah iku bolongan cilik iki lho, Ngger, bolongan gedhi. Iki bolongan nombo kok, Ngger iki sik. Ayo, Dek. Ayo, Jek. Buka. Ci. Ro. Lu. Gini. Ci. Ora lago. Gini ta. Disuruh kluntung kowe. Yo digunakake apa Babut sing katut. ngono. Dikeloni yo ngentut. Ora mbok ciklek lah, ini ada promo. Promo terus. Ora lah. Ayo, Ndek. Kecepitan. Pacitan kok. Iki Sapa mau sing muni cepitan cepitan kok? kok iki dalang kok iso ora. Lah aku muni piye mau? Lah kok muni cepitan apa? Lho kowe sing muni. Lah aku muni cepitan kok. Lho, piye kok iki? Koplak, suwe ra tau ketemu kok koplak saiki. Apa do koplake kok? Ya bentuk gandengan lah. Nah, ora Jangan apa-apa. kok rayu. ini. Jangan kok rayu Ora diriku. apa. Jangan. Jangan kok aplang-aplang. Oh alah, jangan neng langsung mlumah ngono ta. Dek, Timbangan. kowe ra krungu bareng plumah ngono suarane. Hau. Angop. Ayo. Ya. Pacitan. Iya. Bocah, ayo. Cakil juga. Terus tak. Iri. Wong iri. Orang ngono kok ya. Aku ternoda. Alah, ternoda ya padumu seneng kok, Mas. Aku kotor. Aku merasa terhina. Ayo ning wit gedang ya, Mas. Mbak lapakno sayang. Wis mbok wis buka-buka sik. Omong-omong.
Lah piye to? Lah kok ngono iki jane piye krasa penak apa ora to, Mas? Ket mau yo penak-penak. Yo heeh. Kok yo heeh yo heeh. Yang kene penak lek kono ya, Mbok. Alah wis ora iso blas ngono wae. Lho ya wedhuse metu. Lho iki mang Enak wedhus. awak bapak angger aja ngono kan iki ibu nyambut gawe. Iki mamangane saka ngomah to. Ora pareng ganggu ibu. Kok dadak Kok digawa, bapak ning kandang ning kandang. Kono meja busana. Wedhus katokan rono. Angger kok isih ditokno orjen tak ora arek teman ya. Tenan Mas. Aku nek kadung emosi. Kowe aja meneh kowe mek wong siji. Adep iki lho, muson. Lho. Wani. Wani. Bekakas pules kok. Lho, piye? Aku ya Mas, nek kowe nabo iki aku kompak, nek kowe tak nundeng anane genjek tak pancal. Aku iki padha ya terasane deg deg ngono. Malah ora ning dodon tok, iki ya melu deg deg. Nek ora percaya dumak golek deg deg. Dumak. Tak kandhani nek aja mbok demek. Aku tahu demek pisan tanganku gudiken seminggu. Ayo, ijek pitung sumur. Mangsamu iki kumpul. Ayo. Mamah mboten kersa bawa. Panas. Udan. Mas, janjine kapiye jangan sok-sok jangan Ora. Sida mepet. Nyebut gawe kepenak melu but gawe campur sanine dhewe. Kancane kemringet ijek dolanan HP ki mau HP nyanyi apa tak buak HP malah. Bar iki. Kok peh kowe bose nek tatul HP. Aku nek ana dolanan HP aku kudu ngamuk. Kok iso? Ndek iki tukaran karo bojoku. Dasare? Bojoku njaluk HP. Heeh. Njaluk HP tak urukno mubeng ora enek. Terus HP kok mereke Kubota jalukan. ngomong ama ora diesel iku. Lah mbok aku Mas HP merek Kubota gak ono kabeh kok. Kae silai HP nduk sing mereke. apa wi mau? Mbok ora lali aku. Monggo nduk. Panas sudah. Nafsu. Karo kemayu. Panas sudah. Ayo Piye nduk. piye to? Mosok sungi iku lagune capek gunung tok ora barbar. Kok omong ama. Oh, durasi. Hutan panas. Udan panas. Aling. Capi gunung. Ayo Mas. Ya. Alon-alon matane selamat asaling selamat. Aduh dua-dua nak Mas ketok lah. Yo. Ya. Perang Bambangan Nyai Ratu Kalidamat Warok Suwo Menggolo. Alon-alon watone kelakon gremet asaling selamat. Wonten mriki Yeyen buak Sengkolo. Sengkolo tuwetan balik etan kulon balik kulon. Mugia panjenenganipun ingkang kagungan kersa tancah pinayungan karaharjan. Tembih saking balak saged dumateng ing rejeki. Yeyen kesurupan buak Sengkolo mugi-mugi adem ayem tentrem kalit ing nirsambi kala. Dadi kesurupan iki. Kesurupan iki. Iki kesurupan iki. Kesurupan. Takoni. Ana sing ngeloni ketoke. Tak takoki ya. Iya Mandi. Takoni kowe. Endo nyun sewu. Sampean sinten? Mbah. Sampean sinten, Mbah? Malah wedi tenan iki. Ketoke ringin wetan kene. Kudu tak suwek cangkeme malah. Nyun sewu. Mbah sampean ampun ganggu, Mbah.
Mbah, ampun ganggu Niki medal. anak-anak putu-putu kersane nyambut damel. Heeh, Mbah. Ampun ganggu. Sekalane kesane lunga. Sing ganggu sapa? Sampean, jajan niki ragane sakake lho, Mbah. Ya yen aku ki mbae sing sunat teko rene. Eh. Tilik putuku sing disunatno. Oh, nggih, Mbah. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Gunane tumrap bangsa negara lan Amin, ya, agama. Mbah. Sukses ing mengkone. Nek mampu menyan sik ngene iki. Endang balik ambah sakake yayan, Mbah. Campur sarine ben metu. Angel aku ape balik nyelah ragane Yayan. Apa kowe njaluk pitukon apa, Mbah? Aku ana tukone. Tukone apa, Mbah? Aku iso metu karo ragane Yayan. Heeh. Ning sing di omah kok nempleki bathuke Yayan kok 50 ta. Ngemes Iki setan nok moto Pak Subekan iki katutan barang lak pate yo katok iki. Ora ngono lho. Setan nok moto duwite nok njaluk saweran 50 iki. Nggih kersane, Mbah. Pun go, Mbah, nembe sibuk sing kagungan griya. Sobekan ndi sobekan? Nembe sibuk. Mbah. Nek ora templeki kok 50. Aku ora metu karo ragane Yayan. Masukkan tolong apa? Mas payah iki Mas ora iso nglanjutake iki. Ketoke model ngene iki nek dijarke engko malah ra karu-karuan. Sakit campur sarine Ah, iya. piye? Ora ngono iki setan gatelon ya. Pun, Mbah. Nembe sibuk sing di omah, Mbah. Ora ketoke wis ape ngetokno kok. Engko Mbah sibuk. Nang kana Yayine. Yo. Ayo. Mbah. Mbah sampun go, Mbah. Mesake ragane Yayan, Mbah. Mbah. Ya. Mbah. Dak. Mbah, sing nyuting, Mbah. Sakake, Mbah. Kemayune ngene. Mbah. Mbah. Iki lho kesane waras. Kesane waras, Mbah. Templeke bathuke, Mas. Dok, templeke bathuke. Templeke bathuk. Lah. Wah, waras. Mari. Gimana apa aku? Kamu kesurupan. Lah aku ndek ndek setos. Kamu gak ndok? Aduh lah. Biak. Ana apa iki, Mbah? Waduh iki malah Sampean sapa iki? Aku sing bau reksa ing tlatah kene. Aku cilik putuku. Muga-muga sing ndek omah iki adem ayem tentrem, sing disunati migunani nusa kelawan bangsa. Sampean metu karo ragane kucing. Aku ora kudu metu. Sampean pengen metu tak golekno banyu kembang. Omah aku ra doyan kembang. Aku Bodrek. setan milenial. Bodrek, Oga aku iso metu ning ana syarate. syarate napa? Bathuke gendhik kon nempleki bunake kok 50. Ben anake iki dadi kapinter. Iya, iki biasane ngene iki iso nambahi rezeki, Mbah. Heeh. Sabar nggih, Mbah. Iya, tak enteni kena nggo tuku sesuk kena tak nggo bayar bank mekar kok. Lho ana setan nek ndek bang mekar barang. Aku mampu. Ana apa iki mau? Ana apa biasmu ngono? Wong ngemis keleren ana apa ana Iki apa? kowe entuk, Bro. Aku untuk abang. Kowe entuk apa, Burung? Burung. Aduh lah. Oh. Sik wis. Iki jebul padha-padha komplotan rampok iki. Sik, kowe gelem metu kok. Aku ora gelem metu. Mas, Ana cetha sing nek urung injek entuk. niki mun kesurupan tenan, ra gelem metu. Nek jaman biyen nek ana bocah sing kesurupan kudune disawani. Bengi iki golek sawanan angel. Ben mari tak raupi dalan. Mari kok. Tak raupi dalan. Iki mandi tombo iki. Mah, timbang mbok sak raupi kowe, aku kepengin diraupi Mbah Sumira. Oh, tau di kedemek gudiken seminggu apa mbok raupi. Najan wadon sarta Mangkat suara Jenang jali Pagulane Raja lali
tebing gunung ayo kenye da da ayen kelingan anak oh ya oh Kaping gunung yo. Wah, gendinge penak geni Jaya Mak Jawa nggih Mas Didi. Penak gentinan jogeti kono barang kok iki entok iki. Ini ki jenenge campur sari jos. Lah ya iya no tanggapane ya murah, iso dibayar telung sasi ping 4. Cicil. Oh tak ge ngono wae tanggapan jarang-arang kok. Tanggapane akeh nek mergo lagune apik garapane apik. Nek perkara campur sari aku ndek iki fotoku tak samplok kok Mas. Lah perkarane apa? Nyanyi iku lho. Kilo api manuke bapak. Ndak. Loh. Lho kok ana manuke bapak bareng. Mbok aku tak mboke tak amukne Pak manuke pakane ndangek kok aja didono anak. Malah campur sarine kondang nek ngene iki aku nonton dhek pas main nggo campur sarine dhek. Pripun Mas? Ono senggakne asuro. Oh, potok ki. Wah, campur sarine. Aku mboke kirek piye. Lanjut. Sakar bisa. Hutsa. Yes. Buk Asmara yo. Asik. Yuk kanaras.
masih energik. Joget. Lek joget mau piye to Mama? Mbok ya aku diwarai to. Aku ra iso joget ngono kuwi ra iso. Ora tak warahno kowe wis ora tau payu nang Jepara, mak tak warahno kowe. Iya. Ya, oke. Cedetan saja hati. Yo ngene iki lho Mbak Yeyen. Lho ngene mandak aku ra ketok api ya kok.